Alhamdulillah. Jadi acara dalu punika niku karo kenek tinggi contoh ngundang Gus Ikdam iki ora angel. Pokoke gelem sabar karo ngenteni suwi. Jadi arepa kuwi dusun, arepa kuwi RT, insyaallah ya panggah saged. Penting kuncine sabar karo ngenteni rodok suwi. PR ya penak, pokoke Guse sehat waras mangkat, ngoten mawon. Ya ora narip, ya ora DP. Ngoten saestu niku. Ning nek mulih ra digawani apa-apa ya mentala. Ora guyon, engko dikira tenanan, ora ya ora masalah. Maksudnya berkat utawa soto Lamongan niku wau maksude ngono kuwi maksude. Alhamdulillah. Leres sing sampun diperjuangaken dusun Banan menika leres. Dadi yo kula ya ora ngerti to niki critane isane enek pengajian niki pripun kula ya ora paham. Paling apa karo ngobrol ning emper masjid, yo apa ngaji karo Gus Ikdam yo piye iki ngene-ngene. Lah engko judule apa, engko temane apa, wis syukurane karo ndongakne wong-wong biyen. Ndongakne pendahulu-pendahulune awake dhewe. Lah niki leres. Keranten punapa? Inna likulli natijatin muqaddimatun. Setiap hasil dari suatu usaha ini pasti ada perjuangan pendahulu-pendahulunya. Jadi koyok wong Banan iso nandur penak, saiki sawahe wis luwih tata daripada biyen-biyen dan sebagainya. Iki mesti enek perjuangane mbambahi awake dhewe. Mbuh mulai sing nata kaline, mbuh sing mulai nirakati, sing mulai masani, sing babat dan sebagainya. Lah nek ngomong nih hadiah sing paling istimewa yang dikirimkan kepada orang yang sudah meninggal niki nggih donga. Nggih donga. Tiyang niku nek sampun sedo kok dikirimi donga, mareme ngalang-alai oleh donya lan seisine. Mal mayyitu fi qabrihi illa kal ghurikil mughawwas. Mayit wong sing wis mati ning alam kubur niki kan kaya wong kentir niki kali to niki. Lah kaya wong kentir ning kali ngoten niki lho. Mayit wong sing wis mati kaya wong kentir ning kali ngono kuwi. Yantadiru dakwatan talhaku min abihi au ibnihi au ummihi au ibnihi au sadikin lahu. Yang mana hanya mengharapkan donga-dungane wong tuane, anake, bojone karo kanca-kancane dan sebagainya. Lah nek ngomongne tiyang sing sampun sedo, nek ngomongne pingine dikirimi apa nggih dikirimi donga. Lah ngeten iki masyaallah, insyaallah berkah acara dalu punika kula yakin Banan niki tambah barokah. Pokok jenengan ikhlas lillahi ta'ala ngawontenaken kegiatan niki saya yakin mengke urung sampai ngencepne pari kancane dadak ngenteni pirang wulan to pari biyane 6 wulan, 3 wulan. Ngenteni 3 wulan, 4 wulan ngono paling wong Banan niku mari dincepne ngono sesuk isuk unduh wisan. Saking berkahe. Nah, artosipun acara dalu punika selain hajatipun kirim donga niki nggih salah satu bentuk syukur. Leres to? Salah satu bentuk syukur. Yo syukuran, yo pengajian, yo ndongakne mbah-mbah awake dhewe, ndongakne sing babat dusun, ndongakne sing babat desa. Lah ngomongne syukur, syukur niki tidak hanya sekedar kalimat-kalimat biasa, wis aku wis syukur, aku wis alhamdulillah. Nggih, paling titik-titike syukur nggih alhamdulillah niku. Tapi nek ngomongne syukur sing tenanan, sorfun ni'am li taatillah. Piye carane nikmat sing enek ning sekitare awake dhewe niki wau disalurne dinggih taat dhateng Allah Subhanahu wa taala. Lah nek dawuh Imam Ghazali, asyukru manazilun. Syukur niki terbagi atau memiliki beberapa tingkatan. Jadi tingkatane syukur niku enek. Lah niki mengki karo ditelaah awake dhewe iki teko tingkatan sing nomor pira. Awaluha ma'rifatun nikmah. Wong nek pancen ngaku wis syukur karo uripe niki wau, karo keadaane niki wau. Tingkatan syukur yang pertama adalah ma'rifatun nikmah. Piye carane awake panjenengan, hati panjenengan mengetahui sumber nikmat niki wau keng pundi. Karena wakeh wong ngakune syukur
ngakune wis alhamdulillah, tapi di dalam hatinya menganggap nikmat yang ada itu karena kehebatan dirinya. Lah niki ora bener. Nek pancen wong kuwi mang syukur, tingkatan syukur sing pertama makrifatun nikmah. Wong kuwi kudu paham bahwasanya kabeh nikmat sing dieneki, sing diadepi ning kiwa tengene, ning sekitare, niki sejalan kalian dawuhipun Allah wonten surat An-Nahl, wa ma bikum min nikmatin faminallah. Adapun semua nikmat, segala nikmat yang ada padamu itu, niku semua datangnya dari Allah Subhanahu wa taala, minallah. Lah tiyang niku kadang ngaku syukur tapi syukure ora berhasil krana napa? Nikmat sing enek iki mungguhe saka kehebatan dirinya. Wah, aku nandur iki apik, iki krana pancen aku ya mbuh. Mesti ngene iki nandur lombok apik, nandur pari apik. Wah, dilalah walaupun udan sawahku ya ora kebanjiran. Aku iki pancen wis ngene iki. Hoki. Gumun, ujub, gawok karo kehebatane dhek dhewe. Lah niki berarti wong kuwi urung syukur. Nek wong kuwi pancen syukur tenan, awaluha yakni adalah makrifatun nikmah. Mbuh kuwi parine apik, jagunge apik. Wong kuwi kudu paham. Wah iki nikmat kok Gusti Allah. Lah nek wong kuwi ngrasa semisal duwe usaha, duwe ikhtiar terus wong kuwi ngrasa hebat sebab ikhtiare niki wau. Lah niki mboten pas. Ibnu Qayyim dawuhaken al asbab la tuni anka syai'an illa biidznillah. Usaha-usaha tidak akan memberimu apapun illa biidznillah, kecuali dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Jenengan niki arep duwe apa ae, jenengan duwe skill kaya apa ae, tapi kok Allah Subhanahu wa taala mboten paring izin, jenengan ora bakal oleh nikmat, ora bakal oleh keberhasilan. Makanya dipun dawuhaken sebab utawa ikhtiar niki wau wahya mujarradu wasail. Niku hanyalah sarana atau perantara, la khaliqah wala mustaqilah, bukan pencipta maupun penentu hasil. Artosipun apa? Nek uang kuwi mang wis ngerti, wah banan niki iso makmur, ditanduri penak, tinggi nyambut gawe penak. Wah iki mang berarti sumbere saka Gusti Allah. Lah uang niki nek wis iso ngerti maknane syukur sing pertama niki wau, akhire wong kuwi mang nyapa? Jalur darate iki mang ya tenanan, jalur langite iki mang ya diupayakne tenanan. Artosipun apa? Ya nyambut gawe, ya ngibadah. Awan macul bumine Allah, bengi macul langite Gusti Allah. Lah kuncine gen wong kuwi mang iso ngono kuwi piye? Makrifatun nikmah. Wah pariku apik, masyaallah, iki ya berkah kok Gusti Allah. Alhamdulillah. Kenek koncoku jek nom-nom bodo mati lah aku tuwek kaya ngene iki kok waras. Wah iki nikmat kok Gusti Allah. Wah aku iki kudune piye? Wah berarti kudu matur suwun kok ning Gusti Allah. Akhire ngibadahe malih istiqomah. Tapi nek wong kuwi mang kok gumun. Aku sehat pancen aku jaduk. Aku nanduri apik pancen aku iki pinter. Wah sing demen karo aku ki akeh pancen aku ayu, glowing. Kaya kudung ijo-ijo iki, glowing kabeh. Nah, umpamane wis ngono. Kok wis lekas gumun karo awake dhewe? Lah niki bahaya. Secara tidak langsung dia tidak akan syukur nikmat. Pasti akan terlena akan nikmat yang ada itu tadi. Naudzubillah min dalik. Gus, nek wis iso syukur sing pertama awaluha makrifatun nikmah. Nek kula wis ngerti sumbere nikmat niku wau keng Gusti Allah. Tingkatan syukur sing nomor loro napa? Wasani al farhu biha. Tingkatan syukur sing nomor loro inggih punika seneng akan nikmat sing wis didukne Gusti Allah niku wau. Akeh uang wis entuk nikmat tapi ora iso entuk neh. Iki biasane krana nyepelekne nikmat kok Gusti Allah. Contoh umpamane panen pari. Ning atine iki sing rada diarep-arep kuwi 3 juta. Dilalah oleh mek karo tengah 1,5 juta. Iki nyepelekne, duit semene.
Padahal kuwi mang ya ka Gusti Allah. Lah, tingkatan syukur sing nomor loro kuwi mang padahal seneng. Piro ae jumlahe, apa ae bentuke, yang sifatnya nikmat dari Allah, bahagialah dengan nikmat tersebut. Contohnya kaya awake dhewe isuk pengen sarapan soto, dilalah tekone pecel. Kadang menungso kuwi nyepelekne pecel karo mangan iki karo nesu. Lah niki berarti jenengan teko tingkatan syukur sing nomor loro wis gagal. Mulane tiang sepuh-sepuh riyin, tiang-tiang tasawuf, Masya Allah, titik akeh alhamdulillah. Enak apa ora enak alhamdulillah. Bahkan lara kuwi lho. Kiai-kiai sepuh iki alhamdulillah. Alhamdulillah. Pipis ning jeding trantanan iki lho. Alhamdulillah, alhamdulillah. Lah awake dhewe HP cebloke mau isuk. Joh. Apa titik ngono pengen roh guse ngono arep salaman ra iso ngono wis mau isuk. Wis nesu, wis ngamuk. Ngaplingket sore. Dilalah nyawang guse ketutupan wong. Sapa to iki bokonge gedhi ngene wis nesu ae. Padahal arep lingguhmu ning pinggir kali, arep lingguhmu ning ngarep panggung ning ndi. Kembali lagi itu semua nikmat dari Allah. Nek pancen pengen nikmate tambah, saiki rada adoh, sok iso cedhek atau bahkan iso salaman, kuncine syukur sing nomor loro inggih punika keadaan apapun yang sudah ditakdir oleh Allah seneng, bahagia. Loh, karena seneng akan suatu nikmat yang diberikan oleh Allah. Al-farqu bin nikmah dawi Ibnu Qayyim, al-farqu bin nikmah min tamami syukriha. Seneng karo nikmat sing nek engke Gusti Allah niki termasuk kesempurnaan syukur. Faman lam yafrah biha fahuwa kaman lam yaskurha. Wong kok karo nikmate Gusti Allah iki mang ora seneng, berarti wong kuwi mang ya ora syukur karo nikmate Gusti Allah. Mulakno seneng jenengan pengine gelang sing gowedhi. Engko nek panen jagung tukokno Mas ya kalung sing gowedhi apa gelang sing teko lekek. Dilalah bojone jek iso nukokne sing cuwilik ngono kuwi. Wis senenge alhamdulillah. Nek jenengan iki wau sadar nikmat kalung iki mang ya kok Gusti Allah lantarane bojoku. Mbuh iki mang gedhe apa cilik iki mang aku ya seneng wong iki ya nikmat kok Gusti Allah. Insyaallah ora suwi niku mungkin nikmate bakal tambah akeh. Nggih. Pari sing diangen-angen asli 3 juta asli karo tengah, tapi jenengan nikmati iki mang disyukuri tenan. Terus paham nek kuwi mang Gusti Allah, saya yakin nandur sing berikutnya mesti Allah, mesti tontonan niku mengke. Asli tambah kathah. Lho niku, niki kunci. Niki sederhana tapi akeh wong lali. Leres napa mboten? Leres. Lho enek wong ngono kadang rabekne anake ngono tapi ra syukur kok. Beh, kok malah demen karo iki. Mboke dhewe ora syukur sing ngentokne. Bocah kok iteng koyo ngene koyo diemen kowe. Lah akhire wong dongane mbok iki dadi donga, malah ora suwi. Mantune kuwi mang nek wis kadung kuwi wis ditakdir karo Gusti Allah ya wis disyukuri, dinikmati mawon, malah engko gen tambah-tambah. Artine tambah napa? Wah, engko malah ndang duwe putu, engko ndang duwe putu pinter dan sebagainya. Wis dalam segala hal iki ngoten niku kuncine. Uang niku nek ra gelem syukur awake lara kabeh duwe omah tapi cek panggara bener mumet akhirnya pondasi dilebokne sirah, pager omah dilebokne sirah, genteng omah dilebokne sirah, akhirnya iki mang uteke kebeken material sirahe ngelu. Tapi nek wong kuwi mang ahli syukur, alhamdulillah wah iki mang wis budal awal tapi ra iso cedhek Gusti wis alhamdulillah krungu son. Iki mesti enek hikmah. Uang nek ahli syukur jan ayem tenan kae lho. Tapi nek ora ahli syukur ning ngarep kono wis ngapling ket sore, pengen foto, pengen apa, ora entuk foto. Wah kuwi mulih ra iso turu kuwi. Budrek ngelu tenan. Nah. Terus sing nomor 3, nek wong kuwi pancen wis ngaku syukur, watsalisu istimaluha fima yuhibbul mun'im. Piye carane nikmat sing wis diwehne Gusti Allah niki wau dingge perkara sing disenengi Gusti Allah. Lah
Iki terjadi ning Banan bengi iki. Alhamdulillah. Allah ngedukne dusun sing jenenge Banan. Allah ngedukne keberkahan. Wong nandur pari dilancarne karo Gusti Allah. Alhamdulillah. Nikmate tinggi perkara sing disenengi Gusti Allah tinggi ngaji. Lah nek syukur niki wau sudah benar-benar tertanam di hati manusia, saya yakin akan tercipta janjinya Allah yang namanya la in syakartum la azidan wala in kafartum inna adabi lasyadid. Wong nek gelem syukur nikmate bakal tambahi. Muga-muga Banan niki tambah adem ayem, tambah makmur, tambah tentrem. Lah sedaya kesaenan Gus, tapi kula niki sing nomor 3 niki angel Gus. Ngengge nikmate Gusti Allah dingge mlaku utawa dingge nglakoni perkara sing disenengi Gusti Allah kula jek angel. Niki solusine pripun? Wong kula niku kadang nek entuk nikmat iki malah ora patek sobo masjid. Kula niku nek entuk nikmat montore anyar malah ketreng mubeng ning pasar. Ora wae blonjo barang malah wira-wiri. Engko nek klambine anyar ngono panggah becek buwuh ora nek manten barang malah mara ning mewong. Saking kesenengan karo campur pamer klambi kuwi mang. Wis gelange anyar titik-titik mbonakne tangan. Titik-titik ngangkat tangan. Senam apa piye? Yes. Kula niki wangel dijak mlaku ning dalane Gusti Allah. Niki kula ngalami niki pripun Gus? Nek dawuh Ibnu Qayyim as-sairu ilallah madarij. La yuqta'u ila khutwah bi khutwah. Berjalan menuju Allah itu bertahap, kalem-kalem. Tidak bisa ditempuh kecuali selangkah demi selangkah. La yuqta'u ila khutwah bi khutwah. Kalem-kalem. Yo awak iki disurung. Wah aku ki mang kelingan. Wah nikmatku wis akeh. Wah sesuk aku ning masjid. Kalem-kalem ngoten niku. Wala yunalu illa bisabrin wa tadarruj. Dan hal tersebut mlaku ning dalane Gusti Allah nggunakne nikmat dingge mlaku dingge perkara ning sing disenengi Gusti Allah niki ora iso kontan, ora iso instan. Niki hanya bisa akan terjadi ketika kita itu sabar dan ketika kita itu memiliki niat atau keuletan dalam hidup kita. Lah wong nek wis konsisten ngoten niku insyaallah uripe ayem. Lho tingali tiyang mbambahi jenengan riyen ngoten niku. Ya ning sawah, ya ngingu sapi. Tapi wayahe jamaah ya jamaah. Wayahe ngecor ya melok sedekah masjid. Ya ora, wayahe santunan ya melok santunan. Delok wayem anake 8 ya ora mumet. Anake 9 ya ora umure lho kadang 80, 90. Lah wong saiki 40 kudu bongko kabeh. Padahal anake 2, 1 ngono wis kaya beban abot banget. Nggih napa mboten? Krana ora syukur blas. Nek wong riyen paham, aku duwe sapi, makrifatun nikmah, aku ngerti iki takdir kok Gusti Allah, iki nikmat kok Gusti Allah. Wah, sapiku manak, penginku manak. Setahun manak ping pira? Dilalah iki setahun mek manak pisan. Wedhusku iki penginku manak 3, dilalah manake sitok. Wah, panggah seneng. Rokok pengen kuwi iki mang tuku tapi ra duwe iso ku nglinting, ya wis panggah seneng wong biyen gitu. Duwe nikmat akeh apa titik digunakne nggih taat ning Gusti Allah. Ya kuwi mang senajan wong biasa masjid wae ngecor, rakitang semen sak-sak melok. Omahe tanggane nganu melok mbantu dan sebagainya. Disyukuri nikmat niku wae. Delok anake wong biyen ora enek sing titik 11, 12, 17, 7 itu widik biyen iki 7. Lho tenanan. Tapi delok apa enek? Wong wedok kesel ngetokne anak mati ngono, ora enek biyen. Jarang berita ngono kuwi. Ngeden ra kuat ambekan bablas. Ora enek cerita-cerita ngono kuwi. Wong lanang mumet mikir anake nyekolahne ora kuat, ora enek. Padahal ya ora patek sugih-sugih, ya biasa jane. Anake wakeh. Tapi nyapa kok bar kuwi karo Gusti Allah dikeki nikmat cukup-cukup. Dilalah wong desa anake 11, biasane ku sing separo dadi sarjana. Biasane ku sing separo dikajekne.
Wong biyen ana ngoten niku. Kok ya cukup, kok ya mulya kabeh. Krana wong biyen ahli syukur. Nek wong sakniki bengi majelis akbar, sholawatan akbar, majelis ST akbar bengi, isuki majelis sambat. Cetuk uang sambat, blas ora tau syukur. Leres napa mboten? Kuwi sing gare bangka ya kuwi. Lho nek wong biyen delok ceken umure nek 90, 100, anake 11, 13. Tenan cara mbiyen wis enek futsal ngono diayahi sak keluarga tantang-tantangan. Tenan wis cukup kuwi cara nggih bal-balan. Saiki lho anake loro siji ngono wis ngowelu. Krana nyapa donya iki dilebokne utek kabeh. Terus mari kuwi ora tau syukur. Mila masyaallah wong banan niki nek terus istiqomah ngajine wis mari kuwi engko ngibadahi iki mang ya istiqomah. Saya yakin banan ini akan menjadi dusun yang diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan akan menumbuhkan generasi-generasi penerus bangsa yang berakhlakul karimah, yang mulia dunia akhirat. Amin Allahumma amin. Kula yo pas duangan niki wis turu setengah jam ning mobil. Alhamdulillah terus wudu teng pom bensin niki wau. Terus cedok cacah ngopi memang tak tawani. Yo melok ngaji yo. Lah kathoke ndek Gus ora masalah aku yo. Mbuh melok rene mbok ora kemang. Alhamdulillah masyaallah. Kula pengen matur kalih panjenengan sedaya. Dadi nek jenengan niku syukure kok wis telung perkara tingkatan syukur niku wis njenengan upayane ning urip panjenengan, insyaallah nikmate bakal tambah. Lah, nek wis syukure wis napa Gus? Sing kedahe kula lampahi napa? Sing kedahe jenengan lampahi nek tiyang niku pun saged syukur, jenengan ngupayakne piye iso dadi menungso sing utama. Kan awake dhewe iki apa-apa kan demen nek diutamakne. Leres napa mboten? Contoh jenengan ning warung, kok wonge sing di warung kuwi mang pas antri nek wong 100, wah jenengan diutamakne. Wah, jenengan rombongan niki wong nggih. Apa ning ST ning markas ST ngono, apa Gus? Kula mbanan. Kula niku tiyang napa mbanan? Dilalah aku titen apal. Wong nggih monggo pinarak griya kula. Muwarem ta wisan. Ning pendopo teng Pak Bupati, teng Pak Yes. Pak Bupati, Pak Yes kula niki mbanan niki kalau ngeten sing kalih Gusti Jam. Terus diutamakne, oh mriki-mriki. Ngoten seneng to nggih to. Lah, apa maneh nek jenengan niki diutamakne Gusti Allah, seneng napa mboten? Lah wong mara ning pondok teng markas Sabil Utobah ngaji rutinan mbuh Senin malam Selasa utawa Kamis malam Jumat, kuwi diutamakne lho jenengan seneng. Iso lingguh ning ngarepe Gusti senengmu kliwat. Lah wong sakniki nek ngapling iki ora ket sore ya isuk wong-wong. Teng pondok ngriya kula isuk. Ha Senin isuk iki wis ngapling. Padahal kadang aku jek ning luar negeri, kadang ning Taiwan, kadang ning Korea, kadang ning Kalimantan. Iki Senin iki wong-wong wis teko omahku. Ngoten niku. Lah artine nek pomo wong-wong kuwi mang diutamakne kan senenge luar biasa. Lah niki jenengan kula paringi resep piye carane entuk dekengan pusat diutamakne Gusti Allah. Wonten kitab Tanbihul Ghafilin niki dipun terangaken. Afdhalun nas man kana fihi khamsu khisalin. Saapi-apike menungso niku ketika di dalam dirinya bersemayam 5 hal. Saapi-apike menungso kuwi nalikane ning uripe kuwi mang enek 5 perilaku. Lah niki kuncine gen wong kuwi mang diutamakne Gusti Allah. Lah wong diutamakne menungso senenge awake dhewe kaya ngono. Apa nek diutamakne Gusti Allah. Wong nek diutamakne Gusti Allah dilalah ndonga. Pengen jodoh langsung parkir ning ngarepan. Dilalah pengen anak, gawe ora patek kesel, isuk dadi. Dilalah pengen duit, nyambut gawe lancar, dodolan laris dan sebagainya. Lah niku kuncine nek jenengan ning urip iki iso nglakoni 5 perkara. Sing pertama napa? Ayyakuna ala ibadati rabbihim mukbilan. Ketika setiap aktivitas panjenengan niki dilakoni diniati sebagai perwujudan ibadah.
nandur pari, wah iki tak niati nyambut gawe nggih sangu ngibah, mangkat ning pasar dodolan, wah iki tak niati nggih sangu ibadah, keluargaku gen slamet saka perkara sing diharamne Gusti Allah. Setiap aktivitas panjenengan, wah aku nulung wong, wah aku turu iki aku leren tak niati gen kuat ngibadah, aku mangan gen kuat ngibadah, aku ngombe gen kuat ngibadah. Semua aktivitas kebaikannya diniati sebagai perwujudan ibadah. Niki kunci sing pertama menungso gen entuk dekengan pusat. Loh Gus, kula nggih ngoten, ora kabeh wong iso ngono kuwi. Wong iki kadang mlaku sak mlaku enek sing niate wis elek. Leres napa mboten? Metu kok omah jebret lho. Pikirane dhuwit, pikirane ngapusi wong. Wah, kenek wong mobile apik diapusi ae. Wah, iki plate adoh. Wayahe soto regane 5.000, diundakne 10.000. Ya ora? Wes, berarti wis gagal iki. Aktivitasmu ora niat ibadah. Wah, iki gabah gen bobote rada akeh, campuri watu. Wah iki ngene-ngene. Lah iki wis gagal iki. Tapi nek jenengan dalam setiap aktivitas, mbok kuwi ngaji kaya Gus Ikdam ngene iki. Niati ibadah. Kula biasa berusaha nggih belajar. Wong jenenge menungso panggonane salah, panggonane lali belajar. Munggah mobil ngoten tak omongi, sak supir kula, sak patwalku tak omongi, diniati nglakoni perintah Gusti Allah. Golek ridhone Gusti Allah, ora usah niat liya-liya. Ora usah niat liya-liya, gen penak, gen lancar, gen barokah. Nek kowe engko niate wis, wah iki engko lamongan, mesti enek sotone. Wah biasane nek me wong-wong iki biasane pitike mek gerong suwir. Krana lamongan panggonane soto iku iso-iso sak mangkok bek. Pikirane panganan, badokan. Lah iku nek seje hasile. Lho nggih. Pak Yes dados bupati, niate niat ngibadah, mengabdi kepada masyarakat. Saya yakin dalam setiap langkahnya Pak Yes pasti akan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Jenengan sedaya ya ngono kuwi. Apa profesine panjenengan? Kuncine untuk dekengan pusat sing pertama, setiap aktivitas panjenengan ayyakuna ala ibadati rabbihim mukbilan. Niatono nggih niat ibadah. Kuncine dekengan pusat sing nomor loro napa? Ayyakuna naf'uhu lil khalqi zahiran. Piye carane panjenengan senantiasa berusaha untuk bisa memberikan kemanfaatan pada sesama apapun bentuk dan wujudnya. Piye carane dadi menungso sing manfaat. Wah piye ya ning Banan iki enek acarane Gus Ikdam. Nek aku urunan ra iso, aku manfaat apa ya? Wah minimal urun maidu. Tukang maidu wonge teko. Kudunge ijo. Lah, ora kudung coklat luwih nemen tibakno. Tenang, ijo ora usah susah, ora usah khawatir. Lah kuwi, jenengan ngono kuwi. Piye carane aku ki manfaat? Lho nggih, niki penting. Imam Ghazali niku ndawuhaken wa min ajali ta'ah wa afdhalil qurbat idkhalus surur ala qulubil muslimin. Di antara bentuk ketaatan yang paling mulia, ibadah yang paling utama inggih punika idkhalus surur alal muslimin. Nyenengne wong, minimal nek ra iso nulung wong, ra iso sedekah, ra iso apa, nyenengne. Piye carane? Umpamane metu omah ngono kae wis pengen dadi wong manfaat diniati, roh tanggane dihibur, nyopo, mesem, ora mlowecur metu ngomah ngono wis mlowecur, sing diutang dheke sing ditagih bank dheke nesune karo tanggane. Ditakoni tanggane wis nesu. Arep ning ndi to yu? Aja takok-takok ora ngerti wong mumet apa piye. Weh, nesu. Kancane malih kleru. Lho nggih, niku penting banget niki. Nah, piye carane njenengan manfaat? Wah, manfaatku aku iki iso ngurip-ngurip masjid, manfaatku aku iki iso dadi marbot, dadi takmir, dadi apa? Wah, aku piye carane manfaat? Ora mek gur ngurusi awake dhewe. Niku lho, kuncine ngoten niku. Nomor 3 napa? Ayyakunan nas min syarrihi aminina.
Ketika dia itu mampu menjadi pribadi yang tidak menyakiti orang lain, mengurangi duwe masalah karo wong, iki kunci nomor 3 wong kuwi gen entuk dekengan pusat. Dadi menungso sing utama, ora kok ben metu, ben melangkah iki mesti duwe masalah. Ning dusun kene ngendhok masalah karo wong. Diutang ra disaur-saur. Ning dusun kene rondo dikeloni. Masalah neh. Ning dusun kene enek neh. Masalah jikuk gase wong. Ning dusun kene neh ngrebut bojone wong. Weh masalah. Dilalah sing direbut ya mau anut ae ngono ya. Ngintik ae ya ngono. Ya muga-muga wonge ra teko, apa nyemplung kali kono nggono wonge. Lah kok iso nggoyu, apa enek iki ketoke. Ora usah jawil-jawilan bokong. Nah, paham aku wong linggo ning ndi ngono roh aku. Kaya dukun suwi-suwi aku. Heeh, kuncine untuk dekengan pusat sing nomor 3 ngoten niku. Piye awake dhewe iki ora nglarani wong menghindari masalah. Kula biyen duwe dulur. Duwe dulur saka abah kula. Enek wong niku umure awet, sehat. Napa wonge? Wonge niku salah satu keistiqomane napa? Ngindari masalah karo wong karo ngindari nggen angker. Jadi masalah karo menungso sing ketok ngene iki ya wegah, masalah karo demit ya wegah. Jadi nek umpamane enek apa pring ngono lho, barongan pring ngono lho. Angker kondang angker wis pilih ra masalah ning kono. Kan enek wong sing atraksi ngono. Gayane mah ngene. Kerise dijuwi kok. Ngene-ngene dilalah malah ngeneki kerise dhewe. Terus nek ra ngono enek wong, kan enek wong iki malah ning ndi enek masalah, kaya rasa-rasa. Enek geger apa ngono, mara ngene. Kuwi kan kadang malah mumet digawe dhewe, ya ora? Tapi kula duwe tenan iki, wonge umure tuwek, awet ya sehat, meger-meger. Terus aku iki jagongan karo masku. Nyapa ya kok iso istimewa men to iki ngono. Lah wong kuwi nganu Dik, keistimewaane ngono kuwi. Ngindari apa? Masalah karo menungso, karo masalah karo gaib. Waras. Dadi nek ngen angker ngono ora malah ditentang. Kan enek wong ngono malah nentang. Ngendi angker tak paranane. Pewarani tenan ngono ampun. Iya nek aja gampang duwe masalah karo wong. Nek pengen jenengan niki wau dadi menungso sing utama. Lah ngoten niku. Idaul khalqi min a'dhamil munkarat wa akbari dzunub. Menyakiti makhluk adalah salah satu kemungkaran terbesar dan dosa yang paling besar. Jenengan iki nek gampang larani wong. Lah sakniki kan wakeh potensi uang iki ra sida dadi wong utama krana nyapa. Lah wong ning HP lho ora usah cetuk uang lho saiki ngrasani. Ya ora nglarani saiki. Ana video ora ngerti kenyataane iki wis melok-melok maido. Enek apa maido, story maido, nglarani wong. Lah iki marenono nek pengen urip ayem, pengen entuk dekengan pusat marenono. Mulane kula karo cacah ngono kon biyen enek wong sing usul Gus, yen gawe TikTok gawe apa ngono. Lah ra iso. Ana wis giyak akhire sing gawe wong-wong kuwi kadang dibajaki wong-wong ngono. Dadi nek enek sosmed jeneng kula niku ngapusi. Kula iki mek duwe Instagram tok ngono ae ya ora pate upload kadang. Ya sak isone ngono. Upload saiki sing ngewangi cah-cah roan dadi. Ya upload roan saiki. Nomor 4 apa? Ayyakuna amma fi aidin nas aisan. Nomor 4 tidak menyandarkan diri pada manusia. Wong kuwi mang uripe kuwi mang nek pengen entuk dekengan pusat sing nomor 4 ora nyandarne uripe karo menungso. Artine apa? Uripe iki mang tawakal ala Allah. Uripe dipasrahne Gusti Allah. Imam Ghazali ndawaken man tawakkala ala Allah kafahu. Sapa wong sing uripe iki dipasrahne Gusti Allah kafahu. Wong kuwi uripe dicukupi Gusti Allah. Wa man tawakkala 'alan nas wakalahu. Nek wong kuwi iki uripe bergantung karo menungso. Direwangi rang ibadah, direwangi rang nglakoni kewajibane karo Gusti Allah. Akhire wong kuwi mek gur nyendekne uripe karo menungso ae. Ya kuwi karo Gusti Allah malah dijarne.
Mulakno rata-rata bocah wis ngapun iki contone bocah ae. Bocah sing gendaan seolah-olah nek ra karo bocah kuwi ora urip ngono kae lho. Kuwi nek malah kelaran karepe dhewe, bener napa mboten? Semisal jenengan duwe tangga apa duwe ponakan dilalah. Gondaan pirang-pirang tahun, wah seolah-olah nek ra karo kuwi mati ngono kae lho. Kan enek to? Cinta mati ngono kae lho. Heeh, kuwi wonge teko. Biasane kudunge coklat. Ya. Lah, kuwi nek ngono kuwi engko nek malah tambah mumet tambah ngelu. Tenanan kuwi, jajalan kuwi. Lha iki kitab kok sing ngomong, ora percaya ya wis. Ora usah ngundang neh. Masya Allah, kuwi tenanan. Tapi nek wong kuwi uripe pasrah ning Gusti Allah, ikhtiar dipolne, sisane dipasrah ning Gusti Allah. Tenang. Hasile kuwi mang mbuh sesuai karo sing dikarepne apa ora, wong kuwi padhang panggan. Leres napa mboten? Tapi nek wong kuwi mang langsung positifne takdir, disiki kersa. Ikhtiar sing diusahakne kudu hasile sesuai karo sing dikarepne. Babak belur. Mumet digawe dhewe, lara digawe dhewe. Cedheke karo bocah iki, rabine kudu karo bocah iki. Mateng. Akhirnya ge status, nyawa ini sudah nggak ada gunanya. Hidup ini sudah nggak ada gunanya. Dilalah status emang sing maca Israel, posisi Sherlock, sesuk bongko, judule innalillahi wa inna ilaihi rajiun, takziah mangan roti 2000-an kae. Wareg tanggane ya. Heeh. Mulakno aja gampang nyandarne urip iki karo menungso, sandarne karo Gusti Allah. Wis usaha nandur pari ngene. Waduh iki udan iki piye engko nek kebanjiran. Wis Pak, penting wis ikhtiar pol. Pasrah ning Gusti Allah. Lah iki piye to, Bu? Ya wis ya salat ae. Ndonga ae. Pasrah ning Gusti Allah. Lah iki ngene engko piye? Wis pasrah ning Gusti Allah. Lah iki aku karo wong kae kudu kon ngene. Iki wis ngene. Penentune awake dhewe uduk wong kae. Pasrah ning Gusti Allah, njaluk ya ning Gusti Allah. Kabeh dibalik ning Gusti Allah. Wis insyaallah dekengan pusat. Tapi kalau orang itu hidupnya bersandar pada manusia, seolah-olah tidak ada orang itu kamu akan mati, tidak ada orang itu kamu akan sirna. Waduh. Bahaya, sirik kecil itu. Bahaya wi. Engko nek nemen ngono ya iso sirik gede. Naudzubillah min dalik. Nomor 5 kuncine untuk dekengan pusat napa? Ayyakuna lil maut musta'idan. Wong kuwi kudu sadar bahwasanya kematian itu benar-benar ada. Uripe iki gen ora ngangen-ngangen. Seolah-olah kaya urip selawase, seolah-olah kaya arep nyekel donya, kaya arep ngemplok-ngemplok donya. Dadi kuncine urip gen entuk dekengan pusat, dekengane Gusti Allah sing nomor 5 napa? Yakin nek mati kuwi enek kullu nafsin dha'iqatul maut. Kabeh sing ambekan sing duwe nyawa kuwi bakale bongko. Ngono lho. Akhire malih wong kuwi pasrah. Tenang. Wah ya wis ngene-ngene apa to urip sing arep digoleki. Akhire malih ngibadah enteng. Tapi nek wong kuwi ora yakin karo mati. Wah seolah-olah kae kudu dipek, rakus. Serakah dan akan menunda-nunda tobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Salat iki disemayani sesuk Rebo ae. Aku tak jamaah tak lekasi sok Senin ae. Dilalah ora sampai Senin diampiri Israel. Ya nek ning kuburan ra iso salat, salat iso ning donya tok iki lho. Malah ditunda-tunda. Lah kuwi bar tenan moro-moro ganti alam. Lho kok ning kene piye iki? Kadung sire Senin arep salat. Kula malah duwe jamaah ngono kuwi, mbiyen tak on jamaah. Ngono dina Minggu tak omongi, kowe iki mbok jamaah nganu Gus badhe kula lekasi benjing Rebo ngono. Dilalah Selasa mati, mening. Ya kuwi, mulakno kudu paham, yakin bahwasanya kematian itu ada. Lah wis 5 perkara iki dilakoni, sing syukur mang wis, sing afdhalun nas iki mang wis, saya yakin. Orang tersebut hidupnya akan ditata oleh Allah, dimakmurkan oleh Allah.
bahkan uripe iki mang rejekeni barokai kiwa tengene iki bahkan ya entuk utamaan rumah tanggane ya adem ayem tentrem lan makmur amin Allahumma amin. Masya Allah ayem ya lingguh ning baan ning dhuwur kali ning dalan Masya Allah niki penuh banget wong kene berarti ya akeh ya sing seneng kali Sabil Toba. Masya Allah mengikuti banget nih. Ya Allah istimewa top wenang niki wau kula sore ndelok videone Kolak Cahadroh sore wis akeh wong sing ngapling-ngapling nggih. Wah iso kaya ngono ya Allah. Masya Allah alhamdulillah. Ki jajal nyeluk bocah apa nek sing lambi ireng ning dhuwur tugu niku lah niku pun teng mriku mawon Mas jajal. Mboten usah mandhap teng mriku mawon nggih. Yung sampai ning pager suwantai ngene to wenang. Tibakno iki mang liwati omahe Pak Purnomo to. Lah iya, tapi niki mboten enten pasene mboten enten. Dicowegat aku mang karo Pak Pur dicowegat aku. Dadi patwale dindek karo Pak Pur iki. Kok waget po, kira preman sapa iki? Enek apa iki ngono. Lah kok tibakno Pak Purnomo. Lho Pak Pur, aku kok teng mriki jenengan. Lah niki griya kula. Wah siap. Sik kula tak ning Banan sik. Mungkin selak nesu wong Banan aku ngono. Daripada pasene jenengan tambah aku. Cegat Pak Pur sak grup niki wau ning dalan ngono. Wah, bengok Pak Purnomo masyaallah. Alhamdulillah niku ya wong nganu lho, pilihan lho. Sabar lho, abot lho. Sabar tenan lho ngopeni. Wah, lho sing paling angel iki ngomongi wong iki ngomongi sapa to? Jangan ngerti ora? Ning donya iki ngomongi wong sing angel mek wong loro. Wong gendeng karo jatuh cinta. Tenan wong jatuh cinta karo wong gendeng omong ana. Ra kenek, Pak. Wong gendeng kok omongi yo panggah ngengkleng ngene ya. Mek disawang tok ngene. Wong jatuh cinta kok omongi, "Nduk aja karo kae ngene-ngene." Gak iso, Mak. Gak iso. Nek sampean ra olehi, aku kawin lari, apa ora kesel. Lah wong ning nggen lho lempoh. Kok malah lari. Lho ya ora. Ya mek loro kuwi. Lah Pak Purnomo hebat kuwi. Hebat pinten lho santrine sakniki, Pak Pur. 100 punjul. Wah. Masya Allah. Mikir apa wong-wong ibadah. Wis muga-muga dhewe sehat ya. Tenan aja mikir banter-banter. Mulakno aku ngaji karo tak selingi guyon ngene iki. Tenan urip wis abot tenan kok. Sirah wis kudu dibleki gabah. Alhamdulillah. Ya cah cilik kae jiwe seji. Ndi mikir wo kuwi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Haidar. Haidar. Nama lengkapnya? Haidar Ensa Tesakib. Haidar Ensa Tesakib. Hinsan. Ensa. Hinsa. Nggih. Sakif. Nggih. Oh, Haidar rumahnya mana, Dar? Telanak. Ngendi? Telanak Kedompreng Lamongan. Oh, Kedompreng nggih, mriki nggih. Oh, berarti dusun sebelah. Nggih. Oh, desa sebelah nggih. Kalih sinten Mas Haidar? Rombongan. Wah, nitih napa? Koltepak. Wah, pick up. Nggih. Masya Allah. Tiang pinten? 20? 10. 10. Niki pertama kali derek pengawasan Gus Ikdam. Ping 2. Ping 2 Masya Allah. Haidar kelas pinten? Kelas 6. Cita-citanya pengen jadi apa iki? Pemadam. Apar. Damkar le ya, pemadam kebakaran. Nggih. Lho iki ya jarang lho, tapi iki penting lho. Penting banget ora nek pemadam ya repot tenan. Iso entek sak latu-latune kok. Iki piye sik ceritane piye? Aku penasaran. Kok pengen dadi pemadam iki piye, Dar? Ceritane piye? Apa tau roh kejadian apa ora sapa demen karo treke apa piye ngono? Napa ya? Apa ngipi terus piye ngono apa piye? Kepingin ae. Lah kamu tahu di mana kamu? Tahu pas menyelamatin tawon. Nyelamatin tawon. Nggih. Tawon das. Lah nek kuwi disemprot nggih apar ya mak bar sak kandang-kandang itu. Nggih.
Oh, damkar. Nggih. Wong nggih. Wis mbuh apa alasanmu penting duwe cita-cita apik kok tapi Dar. Nggih. Kudu kok perjuangne tenan. Nggih. Tapi yo istimewa lah. Istimewa, heeh. Yo saiki latihan nggih sanyo sik ngono. Nggih. Nyiram-nyirami apa sik ngono. Nggih. Haidar ini tadi kok ikut besok dinone apa ta sesuk iki? Sekolah toh sesuk? Libur. Tanggal abang? Mboten. Gurunya diklat ten Kalen. Oh, akhirnya malah nderek. Nggih. Nderek ngaos niki. Nggih. Tapi kamu sendiri juga memang seneng dengan Sabilu Toba. Seneng. Apa sing disenengi? Mas Danu, kale Mas Badol, kale Mas Fikri. Wow, mengikuti karo cah telu kuwi. Nggih. Kamu solawatan bisa, Dar? Bisa. Wah, iki enek calon pemadam kebakaran solawatan. Oke. Haidar, yo dadal gen diiringi kok gen barengi Dewangi Danu Badol karo Fikri yo. Sluku-sluku batok. Ready, bolo. Oke. Sluku-sluku batok, batok ela elo siromo menyang Solo nek oleh payung muto. Sluku-sluku batok, batok ela elo siromo menyang Solo nek oleh payung muto. Majentes lulu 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 ba wong mati ora obah yen obah mateni bocah yen urip sregep ibadah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fil ilmina. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fil ilmina. Isolatan daimatan bilawamil mulkilahi. Sholatan daimatan bilawamil mulkilahi. Wah, luar biasa. Wis padha nak karo Danu karo Badol. Luar biasa sesuk karo memadam kebakaran ya ngono. Sluku batok. Insyaallah genine tambah rata. Amin. Ora. Ya tapi happy ngene karo ngene lho nutupi kuping barang masyaallah. Bapak Ibu sehat Mas Haidar? Alhamdulillah sehat. Jenengan anak nomor berapa? 1. 1. Punya adik? Mboten. Oh, anak satu-satunya. Nggih. Nggih sing beneh nggih. Nggih. Sing beneh ngaji sing tenanan. Terus salat ngibadah nggih. Nggih. Salate aktif nggih. Nggih. 5 waktu. Nggih. Wah, alhamdulillah. Ramadan poso. Puasa, Gus. Wah, iki garangan-garangan isin roh iki. Nggih. Niki disangoni, wah iki enek apa iki? Orang tua usahanya apa? Orang tua yang perempuan usaha di BMT Lamongan. Oh, nek yang laki-laki? Yang laki-laki di Kalimantan. Oh, nek Kalimantan. Niki arep tak kei obat suket. Sing nggih sapa iki engko? Tak kei kaos tok ya. Nggih. Obat suket mah kleru dikira sirup bahaya. Iki enek obat suket iki lho, nek ngkei sponsor iki mang lho, apa iki? Jenenge apa iki? Grassroot. Grassroot. Apa? Wow, lah iya koncone Gramason to iki. Iki koncone apa ya Gramason kuwi iki? Sama nggih. Oh, nek Gramason iki mati ora sak oyote. Ha to?
mati sukete tok. Sing sak sukete kayak sak oyote kayak rondap tapi suwi. Apal kene petani kok kene. Kene lah kaya wong-wong wedok-wedok saiki kan akeh to. Digramason rambute. Lah, akhirnya kuning-kuning. Iki Dar. Apa jenenge? Sangoni 500.000. Matur suwun nggih, Gus. Nggih, sami-sami. Dari banyak ini yang sedekah. Wah, ditambahi, kita tambahi dari Pak Bupati ya enek, tak tambahi berarti malah 7. Matur suwun Pak Bupati. Nggih. 700.000 berarti. Ini dari Pak Haji Mujianto, Glodok, Palang, Tuban, CV Yoga Putra, Sugiharto, Haji Sucipto, Banan, terus Mas Ir, terus Trembesi. Wis. Terima kasih. Karo Jaya Makmur, toko pertanian. Nggih, niku sedaya sing sedekah termasuk Pak Bupati dongakne rezekine lancar. Amin. Niki seneng ora ning dusun Banan dienekne kegiatan ngeten iki? Seneng, Gus. Seneng nggih. Nggih. Iso wayem linggo ning dhuwur tugu. Heeh. Nek gringingen mudhuk lho ya. Nggih. Nggih. Gramason. Wong Banan kon gramason suket mah gramason rambut. Aduh. Berat. Nggih pun ngoten mawon salam, Mas. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin yang mana lagi ya? Alhamdulillah ya Allah. Nikmate kopine panas. Pinter sing gawe ini. Jan ayem tenan. Ibu-ibu ono Ingkang pundi, Gus? gawe sing nggawa kerdus ning mburine operator wi. Siap. Pau cidangan lho iki, Mang. Bae pau cidangan ngono ya penak e dhewe. Salam yo. Bu, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paring asma sinten panjenengan? Kula Umayyah Indasari saking Majenang Kedung Pring. Mriki. Ranggan. Tangga desa. Nggih. Oh nggih, Bu Maya. Niku tulisane napa teng kerdus? Timbali kula, Gus. Kenapa kok pengen dipanggil kenapa? Nedhi sarung kangge yuga kula ten pondok. Beh iki mang pas. Nedhi sarung seris, Gus iki dah. Wah iki mang pas ra digawakne karo Jiper yo. Iki mang kula mek nggawa sing kula damel niki. Copot. Dicopot. Piye iki wong-wong apa siap? Kene nggawa rudal. Sik. Oh, biasanya tapi ada yang jualan kok di sini. Engko tak kei sangu mengke tumbas. Enek sing ori, Gusidam series. Mondok temu ndi putrane? Ten Sunan Derajat Paciran, Gus. Mbah Yai Gofur. Nggih. Masya Allah, alhamdulillah. Kalih Gus kualan sangune. Oh, nganu anake loro. Nggih, Gus. Anake loro mondok kabeh. Nggih. Masya Allah, alhamdulillah. Nggih, sae. Istimewa niku. Lah jenengan teng griya kalih bojo tok. Nggih kalih mae. Napa mawon nyambut damel teng griya? Kula sadean sayur, Gus. Wah, iki Kualan. nek digawani bakul sayur digawani gramason malah ra payu. Piye malah kuning kabeh. Bojone petani napa, Dren? Nggih. Bojone petani. Nggih, sambi. Niki kula gawani gramason, engko kok nyemprot sak pari-parine kabeh. Nah, iki pisane lho, dikeki gramason loro ae. Sitoke mbok menawa diombekne sapi ya piye. Iki lho karo tak gawakne apa? Gedang godi iki lho. Nggih, matur suwun. Delok. Gedange ya amene iki. Bundek. Iki nek nggono iki. Aduh, kok ya disuguhi gedang Ambon kayak gini. Aduh, kula titip damel putrane jenengan. Nggih, matur suwun. Niki enten sedekahane keng beliau-beliau termasuk Pak Bupati niku 1 juta. Alhamdulillah damel bayar SPP, Gus. Jerene mang dituku sarung. Nggih.
1 Nggih. juta alhamdulillah SPP Lho Gus. kuwi sarung kenek wi sing premium apik ya kenek. Nggih. Kelas matur pinten to suwun. anake? Sing mbajeng niku MMA kelas tunggal. MA. Nggih. MMA iki tinju. MA kok MMA. Nggih, MA sing Madrasah aliyah lah nek MMA kae kaya enting kae. nderdek kok Gus niki. Ah, MMA iki gulat ya. Darahe lho. mengalir mendidih niki. Wah, darah mengalir mendidih. Ya celukne Damkar Haidar. Aide lengkap kok sak tim piye to. Sampai keliru kabeh. Terus sing cilik, MTS kelas tunggal. wedok napa lanang niki? Sing mbajeng niku estri sing nomor kali jaler. Sing cilik kuwi kelas pinten, Pak? Setunggal. Hmm. MTS. Pinter wi sing cilik. Alhamdulillah Gus. Nggih. Jajane Bus. Jajane nyapa? Kualan. Lah iki lho wis diomongne. Wong biyen iki anake 12 eto wenang. Iki lores majelis sambat iki. Gelem gawe ra pateke ngopen. Kangkunge ra payu Gus. Nganu. Jenengan maca surat Waqiah. Bar ngasar ping 3. Nggih insyaallah. Wis ngono karo diniati sing apik nggih ngragati anak niku. Nggih. Nggih, kula ijazahi bar ngasar maca surat Waqiah ping 3 nggih. ping 3. Terus surat Waqiah. Ngertine Yasin Waqiah, surat Nggih Waqiah. kadang nggih Gus kok. Idza waqa'atil waqiah. Niku ping 3. Nggih Gus. Nek sugih aja lali karo kancane ngene iki. Sing kei gedang ampun kuwi mang. Gak aku margono nesu karo aku. Nek margono godi dawa. Minggu tak omongi semono nesu, sesuk malah ra mangkat. Gedi-gedi nek margono dawa. Saiki lho cagak listrik iki lho. Alhamdulillah. Pun Bu Maya ngene nek jenengan selawat wis nggih syarat nggih syarat Pancasila jenengan. Nek ra iso duwite dibalekne. Yo Pancasila. Kancane liyane melok Pancasila yo. Madhep rene. Pancasila. Pancasila terus. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. Tuhanan yang Maha Esa dijawab kabeh. Ayo 2. Ayo terus aja tolah-toleh ra oleh diwarai. Ora apal Gus. Loh, kok rapal? 2 apa 2? Ayo. 1 juta ra iso Pancasila ayo. 2. 2. Madhep rene 2. 2. Heeh. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Terus. 3. Persatuan Indonesia. Terus. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Nggih, apal nggih, pun. Dagangane apa ae, Mang? Nggih sayuran pokoknya. Semua. Tomat lombok. Di rumah? Ten peken Majenang. Nggih, wis. Wis diniati sing apik engko mangkat bareng asar maca niku. Wah, lho waris engko. Terus sing grapyak karo wong tuku sing grapyak aja mlecur Pokoke wis grapyak, sumeh, jujur amanah. Wis engko laris dadi bos sayur engko. Amin. Pun ngoten nggih. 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 Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing rondo anake cilik enek ora iki? Rondo. Di Liji. Miki dibalekne Pak Uji sik. Mburi kono lho. Kayak teko ora ya Ji ya? Nek mburine pager kae Ji. Dugi. Ya kono. Ndak ngono lho kowe jawab ngono aku padang Ji. Sik mburi kono mesakne sing mburi pager kono lho nggih to. Wah jan akeh ya Lamongan ya ST nyelok. Rakyat jenengan Pak Yes. Yes, alhamdulillah. Wah, akeh tenan iki pirang ewu iki. Kang pundi Gus? Kang pundi niki? Apa rondo enek ora wiji? Gak enek.
Ora enek kono ya. Wonten niki Gus. Sing ndi? Niki. Ngarepmu pas wi ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Bu Nurul, Daleme pundi? Sukamalo, Tangga desa. Tebing nggih. Sak kecamatan tapi. Nggih, Nggih, Bu Nurul. dalem. Yuswane pinten? Napa? Umur Sekawan doso gangsal. putrane pinten? 3 Bojone teng pundi? meninggal Pun dangu. setunggal tahun. Teng griya napa aktivitas jenengan? Ten griya Kegiatane napa? nyayur. Jual sayur. Nggih, Jual sayur. Terus tapi anak-anak pun nikah sedaya nggih Bu Nurul. dereng. Umur pinten mawon? Nomor 1. Nomor setunggal 18, nomor kali 16, nomor 3 7 tahun niki Gus. Lho, ngragati kabeh no niki. Nggih nggih, Sing barep kelas piro Imang? 18 iki. mpun lulus sakniki. Terus kegiatane nopo? Nggih, tasik pados damelan. Liyane cek SMA karo SMA nggih, Kali kalih SD. SD kelas setunggal. Masya Allah. Almarhum Bapake nopo? meninggal niku tasik TKB. TKB Masya Allah. Gek wi, wedok pelanang niku sing ragil. Estri sedaya. Masya Allah. Lho jenengan sayur tok ta Bu? Usahane sayur tok niku. Nggih, sayur keliling. Sayur kelit. Wah niki apa jenenge? Mlijo. Nggih, Oh. Nggih niku tok sabin napa-napa mboten enten. mboten gadah. Tapi Nggih cukup. namung niku nggih alhamdulillah Gus. Nggih mugi-mugi terus sehat, badane sehat. Nggih, amin. Nganu Bu, napa niku istiqomah mau sholawat nariyah. Nggih. Mboten usah kata-kata, bar salat nih ping 11. Nggih. Muga-muga dicukupi kalih Allah Subhanahu wa taala. Amin, nggih. Nggih, ya Allah mugi-mugi almarhum nggih husnul khotimah. Gerah napa riyen? Amin. Nggih, Gerah sakit lambung. Masya Allah. Nggih. Lor lambung. Wi dilekne wi sing lor lambung wi sapa aku ora. Wi hadroh wi. Dimareni wi sing lor lambung kuwi diopeni. Duh, garai mumet. Nah ngopi hadroh wi. Bu, niki sedekahan termasuk gadane Pak Bupati kali sederek-sederek sing kula waos niki wau. Nggih. Nganu yugane njan 3 to. Nggih. Oh, nganu niki titip 3 juta. Nggih, amin. Mugi-mugi jenengan sehat seger waras. Kathah rezekine. Amin. Nggih, 3 juta niku. Terus niki enten obat suket mungkin jan paringne nganu mawon. Nggih. Napa niku? Tangga-tanggane. Leres. Nggih. Pelanggan-pelanggane jenengan. Nggih, amin. Kayak niki enten gedang sak lirang niki. Mboten usah Gus, mpun gadah. Pun gadah. Nggih. Nganu didumne niku kok kiwa tengene jenengan niku. Nggih. Gedang ini jenengan apa? Gepok ya? Gedang mentok niku. Wah niki mentok, nek jenengan Nggih. apa? Nggih. Gadane jenengan apa gedange? Pipit, Wah, raja pipit. oh nggih, siap. Nggih. Jangan sing sabar Bu nggih. Nggih. Ngoten niku kadang susahe napa Bu? Kadang. Moro-moro susahe nyapa? Kok moro-moro? Biasane kepikiran apa? Nggih. Loh. Piye? Biasane susahe susah nyapa ngoten. Mboten gadah arta. Pas yoga kula bayar napa-napa ngoten niku. Bayar sekolah. Sekolah nggih. Nek almarhum riyen nyambut damele napa sakderenge situ? Napa? Almarhum kerjanya apa dulu? Oh, Dulu. tani nggih. Loh, berarti Preman ngoten niku lho, Gus. gadah sawah berarti jenengan. Mboten gadah. Nggih buruh-buruh ngoten niku lho. Oh, ya Allah. Wis mulakno syukur nggih. Nggih. Liyane ya syukur. Nggih pun ngoten mawon Bu. Nggih. Kula ngapunten ingkang kathah.
Nggih. Nggih. Matur suwun Gus. Sami-sami Bu Nurul. Mugi rezekine jenengan kathah. Jenengan Amin. disukani sehat seger waras. Amin. Terus urip niku lho. Rezeki melimpah ruah kangge anak yatim Gus. Nggih. Nggih, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun nggih. Ya Allah, wong rena-rena iki mang ya. Damkar enek, sing anake mondok enek dadi santri. Mantun niki ya Allah luar biasa. Iki Wonder Woman lho iki. Wedok ngopeni juga perempuan semua, Masya Allah. Mugi-mugi Bu Nurul sekeluarga diunggahni derajat dening Allah Subhanahu wa taala.